Kembang jambe jenenge mayang. Kembang duren jenenge dlongop. Kembang lamtoro jenenge jeduding. Kembang lombok jenenge menik. Kembang kantil jenenge gading. Kembang kapuk jenenge karo. Kembang jambu jenenge karo. Kembang pring jenenge krosak. Kembang melinjo jenenge kroto. Kembang kecubung jenenge terong. Kembang nongko jenenge angkuk. Kembang tebu jenenge gleges utawa glagah. Kembang ganyong jenenge puspa nyendra. Kembang cengkeh jenenge polong. Kembang blimbing jenenge maya. Kembang dadap jenenge jelung. Kembang kambil jenenge manggar. Kembang gedang jenenge ontong. Kembang jati jenenge jamblang. Kembang jagung jenenge sinuwun. Kembang jarak jenenge juwis. Kembang pete jenenge pendul. Kembang timun jenenge montro. Kembang kopi jenenge blangreng. Kembang kelor jenenge limaran. Kembang salak jenenge keteker. Kembang pace jenenge nyuweleh. Kembang kencur jenenge sedet. Kembang pandan jenenge pudak. Kembang kates jenenge paes. Kembang kluweh jenenge ontel. Kembang koro jenenge kepik. Kembang cipir jenenge cetetet. Kembang krokot jenenge naknik. Kembang kacang jenenge besengut. Kembang suruh jenenge drenges. Kembang jengkol jenenge kecuwis. Kembang telo kaspe jenenge ingklik.